kok sama wong ronda iki nang ndi kabeh iki sido tagak. Ya apa iki rek kami teko. Aduh rek jam piro saiki bengi-bengi ngene iki sampe teko. Jam 12 kok. Iya sih gak ngojam aku. Ya apa iki? Ngene iki wis bengi, gak ono wong sing teko. Wis ngene iki mulai ae aku sing. Pandemi ini tuku nang ndi kok? Tuku ndek kono lho, Mbak Sri. Oh enak ya. Tapi padha kabeh lho wis yo kene yo. Ya, naik ya? Ya kabeh Ya. wis. Puteran. Puteran gak apa. Wong loro, Cuk. Ya berarti ya tak diputer jenenge. Santean. Ya gantian. Sakmene. Gak apa-apa. Ya, men. Itu kok emang di sini sih? Loh, Dan goblok gantian. gantian lah. Gantian. Oh iya gak ero aku. Mendem, Bro. Iya iki. Gila itu. Simpen ae, simpen ae. Ya kan, Di? Ya kayak gini. Gimana jam sain tutuk wong bikin yo. Mari mau bom kar mau. Ya, Ayo, balik ae. gendong. Ayo. Rek, sore-sore ngene iki kono nggo omah wong-wonge nang ndi kabeh iki. Gaji gak sepiro. Ono nggo omah sore-sore. Mari mulai kerja nang ya apa wong-wonge gak mulai-mulai. Ngenteni mulai wong-wong ngene iki ah. Wis sisik golek angin. Bek yo ono dhuwit. Lugur-lugur ngene wong ngono. Duh. Apa iki? Bir iki. Ambune bir. Wah, wae ngawur wong-wong iki. Enten blok, enten. Iya. Mendem mana nang? Dek kono kok wingi. Ayo. Dan Kae. siapa sing buka ini? Tas sing ngombe. Gak ero. Oh, iya. Wong iki cek Oh, iya. akeh. Gak ero kudu aku. Loh. Kon yo. Apa ngene aku? Lho kudu aku kok pokoke. Angkrek. Tuku mana yuk sih. Tuku mana. Cek masjid. Iya dek kono wae tani. Nah, Ayo enak iki wis. mundak ta iki, Mang? Gak ero. Katane pancet. Wis kecanduan ngene iki wis. Bir ngene. Enak pol. Lho, jadi kita petano ta. Larang lagi. Larang. Ngapun? Oke. Apa gak masalah. Gantian. Nang mana? Mana? Wes balik ah. Tutupi warna apa iki? Warna pink. Balik. Udah kayak kono mana gak ilang ah? Aku gak mau wis kau. Nanti mau delek di omah, di konangan makku ya. Segera mari ngombe es kopi. Duh. Apa iki wingi wis tak buak saiki kok ono maneh. Waduh, penggaweane sapa iki ngebir-ngebir manis? Wae sing ngatur saiki. Dulu mana? Enak. Ini iki wis ya apa ya? Tak kandine oh ya. Enak ini. Coba ya. Kandine oh ya. Oh enak rek oh ya. Lampu
Di opo? Sing. Delek nggon mau rek cek dombe karo mau cek nang sekarat. Ngombe terus. Mana yang mana? Mana? Candi pal, candi pal. Lho alah preman iki teko maneh. Aduh. Halo, Kak Bobo kan ya? Cangkruk tok ya? Oke. Iya, enak iki. Tawang itu sing orang. Oh, Kak. Kan ngerasa Kak, ambune apa iku? Oyo. Iya. Sampe ndi ngombe oyo lah. Ya lale. Preman kok bir amboyo tak wedi. Yo gak wedi aku wis. Ayo diombe maneh. Mau sing temen ae. Akeh nek ngombe ku mesti salah. Jarene kudu oyo ae. Iya. Jarene awake dhewe DC. Banyu oyo temen iki. Pak. Bir ta ngene iki. Oh, bir iku. Bir ta? Bir. Bir. Yo saya diombe terus diombe terus. Lali. Like, Subscribe dan komen. Dan jangan lupa share juga ke ke teman-temannya. teman-teman lu. Oke, sun yo rek. Salam Jangan kopior. lupa. Bye. Mosok preman wedi amboyo. Salah. Ka. Ayo Ci. Ro. Yo yo yo. Ndi? Oh iya. Subscribe, like, comment, and share nang kanca-kancamu kabeh. Cok lali. Like, subscribe, komen. Sing pasti. alamat